Kira metu kok. Wis ditahan-tahan. Kaya tahu jarene. Nanti kehamilannya tambah besar, tambah berat, melaku ra iso jejeg. Jajal, nggo mlumah ampek, nggo mereng sesek, ngomong kurep remek. Kek ra kena diselehke, ya kena diselehke. Pas masak selehke sik engko nek rampung centelke meneh. Umbah-umbah selehke, rampung centelke. Abot kuwi rasa guyu, Pak. Taman ki ora mesake wis abot ya bahane ditambahi terus. Nyusahke to, melahirkan. Taruhannya nyawa 1000 lorong ngelumpuk para jamaah. Isine donya sing mboten dilaknat Allah, isine donya sing ora digethingi Gusti Allah niku namung kalih. Setunggal zikrullah wa mawalah, zikir dateng Gusti Allah lan apa wae sing ana hubungane karo zikir. Waktu, tenaga, pikiran, bondo donya sing wonten hubungane karo zikir. Nek mboten wonten hubungane karo zikrullah dilaknat. Waktu ora ana hubungane karo zikrullah dilaknat. Tenaga, pikiran yang dicurahkan untuk hal-hal yang gak ada hubungannya dengan zikir dilaknat. Bondo donya, kekayaan apapun itu yang gak ada kaitannya dengan zikir dilaknat. Pangkat, jabatan, kedudukan sing mboten wonten hubungane karo zikrullah dilaknat. Nomor kalih sing mboten dilaknati Allah niku aliman wa muta'alliman. Aliman niku tegese wong sing iso ngaji. Muta'alliman niku tegese wong sing ora iso ngaji ning gelem ngaji. Nek diringkes ngaji. Waktu, tenaga, pikiran, bondo donya lan napa mawon sing wonten hubungane kalih ngaji. Yen mboten wonten hubungane kalih ngaji, nggih dilaknati Gusti Allah. Mula loro niki penting, zikir kalih ngaji. Monggo diangen-angen. Kula nggih namung badhe nerangno loro niki mawon, soalnya kula diparingi waktu kalih panitia 20 menit. Mboten usah protes. Kaya nyumbang ngopo wae. Wih termasuk buron wih, ra usah protes. I love you. Allahumma sholli ala Muhammad. Loro niki penting. Pertama zikir. Kula sampean ki nek gelem zikir, sregep zikir bakal dadi wong sing ora sembarangan. Sapa wae yen sregep zikir bakal dadi wong hebat, bakal dadi wong istimewa. Lho, zikir yo ora kok kudu sila muter tasbih wer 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 sulastri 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 wer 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 sumiyati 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 wer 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 sumini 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 wer sulika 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 sulika. Ora kudu ngono. Engko to kula terangno, muga-muga sampeyan sabar. Lho wong sregep zikir kok dadi istimewa, kok dadi wong hebat. Soale wonten jaminan saking Allah ten hadis qudsi ana jali suman dzakaroni. Aku selalu mendampingi orang yang berzikir kepadaku. Wong sing zikir niku didampingi Gusti Allah. Berarti wong sing zikir niku ditemeni Allah.
jadi temennya Allah. Hebat. Koncone Gusti Allah. Ora mung trimo koncone Pak Kapolsek. Mboten namung koncone Pak Camat, Pak Lurah, mboten namung koncone bupati, mboten namung koncone gubernur. Koncone Gusti Allah. Allah selalu ngancani, Allah selalu ndampingi. Lah Allah niku kanca sing paling sae, paling setia selamanya. Selain Allah ndak ada. Seakrab-akrabnya orang yang nemenin sampean itu hanya temporer. Understand? Lah ngono, ora ngerti ora apa-apa, sing penting yes aku lega. Mau nemeni sampean hanya sementara, enggak selamanya. Sing paling raket kalih sampean niku rak bojo. Kaya-kaya moh pisah. Apa maneh seh nganten anyar kae nek janji. Seia, sekata, sehati, sejiwa. Sevisi, semisi, sehidup, semati. Aku tahu apa yang ada di hatimu, engkau pun tahu apa yang ada di hatiku, sehingga aku tahu apa yang kau mau, engkau pun tahu apa yang ku mau. Belgedes. Andai kau jadi bunga, aku jadi kumbangnya. Andai kau jadi daun, aku jadi tangkainya. Andai kau jadi langit, aku jadi bintangnya. Andai kau jadi laut, aku jadi ombaknya. Andai kau jadi api, aku jadi asapnya. Andai kau jadi bantal, aku jadi ilernya. Moh pisah selamanya. Padahal bojo gelem ngancani, sementara bojo sampeyan gelem mangan bareng sampeyan, gelem turu karo sampeyan, gelem lungguh jejer sampeyan, gelem ngobrol karo sampeyan, bojo sampeyan arep karo sampeyan, doyan karo sampeyan, mergo sampeyan jeh urip. Begitu sampeyan mati wis ora gelem karo sampeyan. Nggih napa mboten? Loh, malah kadang bojo ceh urip le ana sing wis ora gelem. Ana wong lanang lungguh jejer bojone dhewe iki lho ora kerasan, ora betah, kudu ngalih wae. Bareng lungguh jejer rondo iso tumak ninah. Khusyuk. Wonten napa mboten? Ana wonge nang ngisor apa nang panggung? Nang panggung. Nganggo celana apa sarung? Sarung. Oh, Kapolsek aman ya. Bajune lengan pendek apa panjang? Wah, iki sik. Pecine putih apa ireng? Iki kae yo kae. Sing duwe jeneng Mubarok kae. Halo? Anak sampeyan belani ra karo-karoan, mencurahkan kasih sayang sepenuh jiwa. Lho anak gelem ngancani sampeyan, gelem ngobrol karo sampeyan, gelem lungguh jejer sampeyan, ya selama sampeyan sik urip. Begitu sampeyan mati wis ora gelem ngancani sampeyan. Malah kadang wong tua sih urip lho ana anak sing ora gelem wong tuane mergo rumangsa entuk bagian sithik. Liyane entuk akeh aku mung entuk sithik, akhire ora gelem marang wong tuane. Wonten mboten ngoten niku? Wonten, ketoke wonge saiki kipas-kipas kok. Langsung diselehke. Dulur sampean, keluarga sampean, konco sampean, semuanya hanya mau menemani sampean sepanjang sampean masih hidup. Begitu sampean mati wis ora ana sing gelem ngancani sampean. Padahal iki info ya. Kabare sampean kabeh iki arep dipateni karo Gusti Allah. Loh, nggih napa mboten?
Terus dipendem nelemah. Nek wis ngono kuwi wis ora ana sing gelem ngancani sampean. Satu-satunya yang mau menemani sampean selamanya hanya Allah. Ning ana syarate. Napa syarate? Sampean kudu dadi wong sing sregep zikir. Mulane zikir niku ketingale sepele tapi larang regane. Sampeyan ngeten iki selawatane ya masuk zikir, maca Quran ya masuk zikir, salate zikir wa aqimis sholata li dzikri. Dirikanlah salat untuk berzikir kepada aku. Aja mbok remehke. Kowe ketok emek Allahu Allahu Allah Allahu Allah Allahu Allahu. Nah, kuwi aja mbok remehke. Subhanallah wa la ilaha illallah. Aja mbok remehke kuwi. Deh, ngene. Zikir itu menyambungkan diri yang akan kehabisan hidup menuju Allah sang pemilik hidup. Jadi pas kula sampean ki ape kentekan urip. Lho sapa sing ora ape kentekan urip? Ape urip terus, yo donyane moh mbok nggoni. Kula sampean ki ape kentekan urip. Lah zikir itu menyambungkan diri kepada sang pemilik hidup. Jadi pas kaya bapak-bapak jenengan bangun omah kentekan semen, pengen entuk semen, ngono ku jenengan goleki bakul semen napa bakul uyah, Pak? Iya bakul uyah, ya bakul uyah. Ibu nyambel kentekan lombok, pengen entuk lombok, goleki bakul lombok apa bakul paku? Ya paku. Nah, sing mangan kulinane nganggo kerupuk, lek ora nganggo kerupuk wis ora enak kae. Pas arep mangan kentekan kerupuk, goleki bakul kerupuk apa bakul triplek. Ya, iki tambah dalu kok tambah edan ya wong-wong. Sing doyan udut, gek rampung mangan ora udut wis kecut wis ora penak kabeh kae. Kentekan udut bar mangan. Pengen entuk udut, goleki bakul udut apa bakul knalpot? Para edan-edan sekalian yang saya hormati. Ki piye ki wong semene akeh kok edan kabeh. Lho kentekan semen, pengen entuk semen yo goleki sing duwe semen. Kentekan lombok, pengen entuk lombok yo goleki sing duwe lombok. Kentekan kerupuk, pengen entuk kerupuk goleki sing duwe kerupuk. Lha nek arep kentekan urip ya kudu goleki sing duwe urip. Sinten? Gusti Allah. Mulane pas pengen entuk syafaat ya goleki sing duwe syafaat. Pengen entuk ilmu ya mepeto sing duwe ilmu. Mulane sampeyan nek selawatan ngeten iki ya atine sampeyan iku kudu nyambung. Aja mek tanganmu tok sing enak ngene. Dek lambene duwe ora melu maca. Atine mikir kreditan. Ngono kuwi ora kecatet selawat, catetane senam nek ngono kuwi. Lho atine kudu ditata. Mulane ya wong ahli zikir niku urip terus karena selalu terhubung dengan sang pemilik hidup. Allahumma sholli ala Muhammad. Sampai Kanjeng Nabi le dawuh masalul dzakiri wa ghairiz dzakiri kamasalil hayyi wal mayyiti. Perumpamaane wong sing zikir karo wong sing ora zikir iku padha karo perbandingane wong urip karo wong mati. Yang berzikir urip, yang tidak zikir mati. Ayo nyaut, sing ora nyaut pokoknya mati dhisik. Wong sing zikir
Heran nyaut pengen mati sik ya piye? Kok nyaut kok abote ngono. Tak baleni sik ya, wong sing dzikir urip, wong sing ora dzikir mati. Ngono lho, baleni wong sing dzikir. Wong sing ora dzikir sing lanang meneng, ibu-ibu sampean seneng sing mati apa seneng sing urip? Meneng wong wedok ganti, Pak, sampean yo sik urip. Astagfirullah pikirane iku lho. Yo, Bu, tak baleni jenengan seneng sing mati apa seneng sing urip, Bu? Krungu, Pak. Lho. Bu pikirane aja ngono to, Bu. Maksudku wes saiki Ibu tak kei pilihan. Ana wong lanang bagus, gagah, gede dhuwur, blengah-blengah, ambune wangi, gek kuning kulite sak untu-untune. Bagus ganteng ning mati. Karo wong lanang cilik ndik metekel kaunting jemburis. Welik ning urip. Bagus mati, elek urip. Milih ndi, Bu? Ora milih, ya ora payu. Kon milih kok ora entuk golput. Tak baleni pisan kas. Ganteng mati karo elek urip, milih ndi? Ganteng urip wis dirabi wong. Ngeyel ae. Yo milih sing urip najan elek. Lumayan kena nggo seret-seretan. Maksude iki nek wayah udan gentenge pecah bocor kae kan candak tangane cek seret ayo munggah kae munggah kae. Ganteng nek mati nggo apa? Ana radio ditombol powere cetek kok muni metu suarane. Berarti radio mati napa urip? Lah ngene to waras jawab. Ana radio ditombol powere cetek. Lah kok kemresek wae ora metu suarane ra muni. Iki berarti radio urip napa mati? Nah, saiki ana ati ditombol powere nganggo iman cetek kok muni Allah. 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 Lah kuwi ati urip. Saiki ana ati ditombol powere nganggo iman cetek kemresek wae ora. Ati mati yang ngono kuwi. Halo? Lho. Lah kok ora ketara bah? Endi ati sing urip, endi ati sing mati? Lah wonge ya padha wae. Kok ora ketara? Lah wong setrum. Setrum niku pancen ora ketara, tapi iso geblakne wong. Nek ora ngandel ana kabel listrik sing mengandung setrum kae keling-keling sak jempol kae muten. Pengen jengkelangan ke. Lho setrum iki pancene ora ketara, tapi kekuatannya luar biasa. Memang ora ketara, tapi kekuatannya sangat dahsyat. Lah sampean ra gatekke aku malah gatekke sotengan sing orang genah iki. Ya tukang soteng kok tak rubuhne sotingmu kok kapan aneh-aneh. Aku nek anyel wis ora usah kathek nganggo proyektor. Halo. Lihat aku dong. Pokoknya kalau aku nggak diperhatiin jangan salahkan aku ya. 25 menit perjanjiannya karo panitia. Ngene wis, ana kabel listrik ngelewer. Sambungke nang lampu, anyar lampune, klek biar murup. Nah, iki berarti enek setrume urip. Ono kabel listrik ngelewer, sambungke lampu anyar, klek. Lah kok mendrip-mendrip wae ora. Berarti ra enek setrume iki, mati. Nah, saiki ono lesan sambungke setrum afdhalul dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Lah kok muni kuwi berarti lesan urip. Nah, ana cangkem. Nek ngapunten nek cara wetanan muni cangkeme biasa, Pak, ngapunten. Nek kene halus kene kan cocot.
Ono. Ya wis lambe. Ana lambe dituki setrum afdhalu dzikri fa'lam annahu kok ngowoh wae. Ora muni. Lah iku lambe rusak ya ngono iku. Mati kuwi. Paham nggih? Kena walang sangit. Ampun panitia iki sengaja kok pancene. Dadi diincerke lampu ngene iki wis digesangi pancene aku. Itu lho klambimu ana bathike. Genah. Sampai minumane lho dileboni walang sangit. Saiki rungokke. Ngapunten nggih. Ana lambe disambungke setrum Istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Kok muni astaghfirullahal azim astaghfirullahal azim astaghfirullahal azim. Ha kuwi lambe urip. Saiki ana lambe dituki astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Duweh. Lambe legrek. Ana lambe dituki setrum sallu ala nabi Muhammad. Kuwi lambe urip. Nek kok tambah mangan kae kaya lambe mati kae. Paham mboten? Ya Allah. Ana wong desa napa niki namine? Hadi Warna. Ana wong Hadi Warna isuk kae dituki setrum assalatu wassalamu alaik ya imamal mujahidin. Cerekal tangi gek jerantalan mangkat nang masjid salat jamaah subuh. Lah kuwi wong Hadi Warna mati napa urip? Urip. Nah saiki ana wong Hadi Warna ya padha isuk kae dituki setrum as-salatu khairum minan naum, malah kelon. Mati napa urip? Mosok mati iso kelon. Mati napa urip? Apane sing urip? Le, zikir niku sebutan. Napa? Meleh napa? Nah, wong sing gelem nyebut pasti diperhatikan sama yang disebut. Ya contoh sederhana, wong semene akeh iki meneng kabeh, cep kelekep, enggak ono sing cemluwit. Terus ada ibu-ibu satu yang nyebut namaku, Abah Anza. Pasti yang tak perhatikan ya yang nyebut namaku. Yang lain tak abaikan. Loh, ya perhatianku ya ke dia yang nyebut aku. Ada apa Bu? Kok nyebut nama aku? Do you love me? Loh. Ya kenapa dia yang tak perhatiin? Ya dia yang nyebut aku. Yo yang lain kok nggak tak perhatiin? Lembidek. Makanya di keheningan malam ketika manusia terlelap dalam tidurnya, bangun kau, bangkit berdiri hadap kiblat, kemudian sebut Allahu Akbar. Ini yang punya sebutan Allahu Akbar pasti memperhatikan sampean. Dan sampean yang diperhatikan karena sampean yang nyebut, yang lain diabaikan. Nah, yang lain melungker, mabrik iler. Kir-kir gayer ceketang kaya pindang dadi batang. Yang enggak diperhatikan sama Allah. Siapa yang diperhatikan Allah? Yang nyebut tadi. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Sami Allahu liman hamidah. Entul-entul jadi duli-guli kentut gobek-gobek. Tangi meneh Allah. Entul-entul jadi duli-guli kentut gobek-gobek. Tangi meneh Allahu Akbar. Entul-entul jadi duli-guli kentut gobek-gobek. Tangi meneh Allahu Akbar. Sing mbok guyu apa entul-entul kuwi?
Lah iya dia yang diperhatikan sama Allah. Iki sapa iki nyebuti jenengku iki? Oh, sing duwe jeneng kuwi to. Ngopo to pengen nopo to pengen tambah laris? Ya, tak lariske. Nganti mumet ngurusi jeneng. Contoh iki. Sapa to nyebuti jenengku iki? Oh, Kapolsek. Pengen nopo to iki? Pengen munggah pangkat? Ya, tak unggahke. Ngono. Maksudnya munggah genteng. Ya pokoknya yang diperhatikan Allah yang nyebut Allah. Maka kalau pengen terus diperhatikan Allah, terus sebut nama Allah. Semakin sering menyebut asma Allah, semakin sering diperhatikan sama Allah. Mulane Allah lek dawuh fadhkuruni azkurkum. Sebutlah namaku, aku pun akan menyebut namamu. Gusti Allah ngono. Kalau kau sering menyebut aku juga akan sering menyebut kamu. Kalau kau banyak ingat aku juga akan banyak ingat kamu. Kalau kau terus mengingatku, aku juga akan terus mengingatmu. Kalau kau jarang mengingatku, aku juga jarang mengingatmu. Kalau kau nggak pernah nyebut aku juga gak ngurusi rupamu. Dan orang itu akan diperlakukan sebagaimana sebutannya. Kalau sebutannya baik pasti dia diperlakukan baik. Tapi kalau sebutannya buruk dia dapat perlakuan buruk. Ini hukum alam yang nggak bisa dibantah. Sama lek nyebute apik mesti dapat perlakuan apik. Tapi lek sama nyebute elek mesti dapat perlakuan elek. Mas, sesuk ngadeg ana pinggir dalan. Janji ana wong lewat nyebuto sing apik. Saben ana wong lewat nyebuto sing apik. Assalamualaikum. Ana wong liwat meneh nyebuto sing apik. Assalamualaikum. Ana wong liwat meneh nyebut assalamualaikum. Ana sing lewat meneh nyebut assalamualaikum. Pasti sampean akan dapat perlakuan waalaikumsalam, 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 waalaikumsalam. Ayo ganti sesuke ngadeg nang pinggir dalan kae. Ana wong liwat nyebuto elek. Ana wong liwat sret mati. Ana wong liwat sret mudar. Orang nganti 5 menit ndelosor sampean. Mergo sebutanmu elek. Dan jangan diremehkan loh, sebutan ini kekuatannya luar biasa. Yang tadinya nggak ada sebutan biasa-biasa saja, begitu dikasih sebutan punya kekuatan luar biasa. Kertas ya biasa-biasa, kertas nggo bungkus bumbu dapur. Tapi ketika kertas itu dikasih sebutan 100.000 rupiah, kekuatannya luar biasa. Yang tadinya orang gelem milih malah gelem nyoblos. Betul? Ana wong wedok nesu-nesu leh ngamuk kae wadak-wadak ramene ra karuan kadung ngomel. Begitu ditempeli sing ana sebutane kuwi sak gebok plek langsung sepi. Jan ampuh tenan. Halo? Loh, kain ini wis biasa kekuatannya apa klimbrak-klimbruk gombal. Tapi ketika kain niku dikai sebutan hadirilah pengajian umum bersama Mbah Sopong. Loh, iso ngundang wong semene akeh. Mergo ana sebutane. Paham apa ora to iki ya? Allahumma sholli ala Muhammad. Walaupun sampean orang ngerti artine. Pokoknya sampean melu nyebut tur sampeyan yakin lek kuwi apik bener terus ana gurune. Ana sing nuntun. Lakoni ora ngerti artine ra apa-apa aja nggo alasan. Aku janjane yo seneng zikir tapi ora ngerti artine kok. Mulane lek enek majelis zikir ke janjane ya pengen melu. Ning aku ora ngerti artine percuma tiwas ngewes ora ngerti artine. Ra apa-apa, ngertimu ya ora penting. Sing pentinge ngertine sing mbok zikiri. Sing sampeyan sebut iki wis ngerti. Ya Allah kok kaya ora paham ya diomongi ngene iki. Kula niku paling susah ya ngadepi wong sing rupane ayu tapi kok love you. Allahumma sholli ala Muhammad. Mboten napa-napa dadi lek enten zikir sampean nderek, enten sholawatan nderek. Ora ngerti artine, ora apa-apa. Ana pembimbinge terus sampeyan yakin lek sing sampean lakoni iki apik bener. Kadang-kadang sing mimpin iki lho ya ora ngerti.
Entuk gayane tok. Ya hadi ya alimu ya khabiru ya mubin, ya hadi ya alimu ya khabiru ya mubin. Artinya apa, Mbah? Mbuh ya hadi ya alimu ya khabiru. Bismillahi masyaallah la yusrifu su'a illallah. Artinya apa, Kang? Mbuh. Tapi mantep kok, yakin kok. Ya kaya bocah-bocah selawatan iki mau ngolek-ngelek. Lha rumasane sampean cacah iki ngerti artine sing diwaca. Blas. Ya gayane tok iku. Mari sama-sama. Angkat tangan. Takoni artine apa? Mbuh. Gayane kiyer-kiyer. Del ora ngerti, artine lho ora ngerti. Antal murtaja. Ngono iki. Apa sih antal murtaja ki apa? Ya mbuh pokoke antal murtaja. Takon apa ngene-ngene iki nek ngerti. Tapi kan dekne mah asik. Nek wis kiyer-kiyer ae. Antal murtaja. Masyaallah lek wis ngono. Suaraku yo ora enak. Apa mbok guyu ngajak tanding apa piye? Backing vokal ae macem-macem. Kene biasa duet karo Beb Syekh Bebidin ngono. Terus ngene-ngene iki apa cilik ini. Ora trimo mudhun. Yo jelas kalah larang yo jelas. Itu menengo. Genteni apa piye ngene munggah. Aku nek trimo tung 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 mbek ciri-ciri ya iso gampang kuwi. Nek trimo tung tung ngono. Ngene gantian sampean kok kene. Kok lho, ora ngerti artine ora apa-apa. Pokoke ana sing bimbing, ana gurune. Terus yakin lek kuwi apik, kuwi bener. Lakonono. Wis tak kei contoh ya. Ana bocah nom-noman krungu lagu dangdut. Nek joget iki sampe gobyos keringete kae muser-muser. Iya. Ketemu koncone kae ditakoni, "Joget, Mas?" "Yo, joget." "Lagu apa, Mas?" "Mbuh." Kuwi dene ditakoni sing dijogoti iki lagu apa ki mbuh gak ngerti. Penyanyine sapa, Mas? Mbuh. Lho, lagune apa? Mbuh. Penyanyine sapa? Mbuh pokoke. Ndekne kan ngrasa asik. Lho, sampean yo ngono. Sampean ki nek pas zikir kae. Yo Allahu latifum bi ibadihi yarzuqu man yasha wa huwal qawiyyul aziz. Ya latif ya latif ya latif ya latif. Artine apa, Bu? Mbuh pokoke kok iso joget. Pokoke zikir. Engko nek pokoke joget mbok terusno buka titik. Edan tenan. Deh, sampean ora ngerti artine ra apa-apa, pokoke zikir. Lho, selawat yo ngono. Weh, sampean jak selawatane, selawat. Selamat. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ashghili zalimin bidzal. Artinya apa? Mbuh pokoke selawat. Ya ora beda kuwi lho, ngapunten Bapak Ibu, sampean karo bojo nek bengi-bengi nggarap PR. Kuwi lak to sampean. Takoni guru bahasa Indonesia sing paling canggih, apakah artinya ora ngira iso jawab pokoke. Asik toh tapi sing tuwek jare wis supe jare. Deh, lha sampe nek ngono kuwi le iki artine apa? Takokno guru bahasa Indonesia, goleki nang gone kamus, ra ngarah ketemu. Ra ngira ketemu. Pokoke asik.
Termasuk ngaji, mbok paham mbok ora paham, wong wajib iki ngaji kok ora wajib paham kok. Ono ngaji mangkat, ono ngaji mangkat, ono ngaji mangkat. Lah niku kula nek usul ten kene kanca-kanca sing grup selawat niku ya kudu diparingi ngaji. Paringi ngaji. Ora kok berarti kok nek selawatan tok penceramah ora payu. Jare sapa? Kok eneng ra payu. Padha pentinge. Kula nek pesen kanca-kanca sing ngapalne Quran nggih ngono. Kudu mbek ngaji fikih. Kuwatir engko apal Quran ning ra iso cewek. Ora ngerti thaharah. Ngono lho. Mbah paham mbah ora diomongi ngene iki. Lho kan kuwatire engko bengi selawatan wis ora karo-karoan kae leh mukir-kir esuke ora salat subuh. Penting ndi to kuwi? Ngono lho. Ya padha pentinge ning salate ya aja ditinggal. Kadang nganyelke kok lek ngapling nggon iki mulai sore. Ngapling nggon wis mulai sore. Durung asar wis ngapling nggon. Gek ora ngalih-ngalih ning kono. Asar ora salat, maghrib ora salat, isya ora salat. Lho kok isfalana ya Rasulullah, syafaati kami ya Rasulullah. Jere malaikat dapuramu. Niki derek Masya Allah. Iya ya aku tuh tahu kamu tuh sayang banget sama aku. Ya ngapunten yo ngaji niku ya kudu ana ilmune ya guyon iya, humor iya, ning ya kudu ana ilmune. Ora mung cengengesan tok. Nek terlalu metenteng serius ya wis mulih kabeh sampeyan. Ya mulane ngene iki angel ngene iki ora gampang. Dadi ya nek pengen murah ya njaluk ceramah bojomu dhewe. Ngeyel ae. Ngene iki nek netizen sing ora seneng kae sing dibahas ngono kuwi wae. Padahal ngene iki kan bahasa akrab. Aku karo jamaah ngene iki wis biasa. Nah, orang yang enggak seneng terus digoreng-goreng ngono kae. Ngapain ngurusi sing model ngono iku? Dari dulu juga sudah kayak gitu. Dan alhamdulillah dari dulu aku ya gini-gini. Gini-gini. Nyatanya kamu tetap kangen kok sama aku. Nah, iki dereng pengaruhe ten gene ati. Dawaul qulub allati tamut bidzikril hayyil ladzi la yamut. Obate ati sing mati niku kelawan zikir marang zat kang maha urip yaiku Gusti Allah. Niki penting. Soalnya apa wae sing metu teko menungso ku sumbere teko jero. Qaulan wa fi'lan wa ahwalan. Ucapan, perbuatan dan perilaku yang keluar dari manusia itu sumbernya dari dalam. Kalau sumbernya dari dalam baik, maka yang keluar ya baik, ucapannya baik, perbuatannya baik, perilakunya baik, semuanya jadi baik karena sumbernya dari dalam. Tapi nek sumbernya tekan jero elek, sing metu yo elek, ucapane elek, perbuatane elek, perilakune elek, apa wae dadine elek. Mergo sumbere tekan jero. Kula sering damel contoh. Bapak Ibu jenengan nek pas bersin, niku sing metu ucapan jenengan ucapan apa? Alhamdulillah. Niku menandakan bahwa sumbernya tekan jero apik. Mergo sumbernya tekan jero apik begitu. Alhamdulillah. Tapi kan tidak semua seperti itu. Kalau sumbernya dari dalam kosong, bersin ya nggak keluar zikirnya, cuma didawake karo dibanter kayak malah kadang
wahinge ku aneh. Soto. Bakso. Tahu. Nah, berarti sumbernya tekan jero ya Departemen Perbadokan. Cetok. Jenengan melampah ke sandung sikile jedet napa sing medal? Innalillahi astagfirullah. Ya Allah. Itu menandakan pancen sumbernya tekan jero apik. Tapi kan mboten kabeh ngoten to. Mung kadang mlaku ke sandung sing metu malah kebun binatang. Melaku nang ke sandung jedet ASU. Wis ora usah diunekke. Ya wong tuane kirek lho. Ya mergo sumbere tekan jero kuwi. Lho iki refleks kok. Refleks ra beda karo sing metu teko ceret. Ya apa sing dadi isine ceret? Ceret iki kapan jero isine teh disuntek teko cucuke mesti metu. Ceret kok jero isine jahe disuntek teko cucuke ya metu. Ceret kapan jero isine susu disuntek teko cucuke ya metu. Nek susu sing metu mesti loro. Soale susu niku loro. Ya nek siji ya su ngono tok. Nek susu loro. Nek telu ya susu. Kok bantah. Dan susu itu mesti pakai es. Kalau nggak pakai es jadi Padha karo nasi bebek harus pakai B, lek gak pakai B dadi nasi Yang keluar dari cucuknya ceret, ya apa yang menjadi isinya. Demikian pula yang keluar dari cucukmu. Ya apa yang menjadi isi hatimu. Duh, walang sangite bekerja gitu. Siapa ngomong kapok-kapok mau? Wes sambune ra enak, gatel pisan. Panitiane. Ngatur suwun panitia. Teko ora disuguhi mangan, suguhi walang sangit. Jawab. Ceret kapan jero kok isi dawet disuntek teko cucuke ya metu. Ceret kapan jero isi kopi disuntek teko cucuke ya metu. Ceret kapan jero isine uyuh disuntek teko cucuke ya metu. Uyuh walaupun jaba ditulisi gede teh manis. Apik tulisane diukir nganggo tinta emas teh manis. Nah, tapi wong jero isine uyuh, begitu disuntek teko cucuke mesti metu uyuh. Wong ya mbok njaba tampilane leh macak mau model kaya apa. Lah nek jerone rusak, metune tetep rusak. Ora usah heran sampean. Mbok nganggo jubah klengsreh lemah karo nyaponi laran kae. Sorbane ombo kaya Batman. Tasbih ora teko kayu, klopo direntengi. Sirai diubel-ubel gombal gede kaya bane prauto. Lah nek jerone rusak metune tetep Paham menapa mboten niki? Jangan mudah tertipu dengan tampilan luar. Kadang tampilan luare halus tibake jerone ringeh-ringeh kaya kedondong. Ki dirungokke apa ora ya aku ngomongi? Maknane ati sing dadi sumbere iman ya aja nganti kotor. Mergo nek kotor reget ora iso connect, ora iso nyambung nang Gusti Allah. Allahu jamilun yuhibbul jamal. Allah itu maha indah, Allah suka yang indah-indah. Innallaha thayyibun la yaqbalu illa thayyiban. Allah maha baik, Allah enggak mau menerima kecuali yang baik-baik. Lah nek kotor reget ndak connect. Ngerti apa ora to iki? Reget soale. Mboten connect. Mbah. Aku kok bingung to arep nerangke sampean iki. Mergo kotor
Mergo reget. Lah ku kudu diresiki. Lah carane bersih nganggo zikir. Allahumma sholli ala Muhammad. Soale ngene, ati nek wis kadung resik, wis to. Apa ae mesti ditampa kanthi apik. Wong niku nek atine apik, ngadepi napa mawon mesti ngangge penampa sing apik. Bahkan ketekan barang elek lho, barang elek iso dadi apik. Kapan atine apik? Ketekan barang elek. Iki barangnya sing elek iso dadi apik. Ora ngandel. Ana barange pating selengkrah elek ora karo-karuan semerawut. Ana wesi pating selengkrah semerawut, kayu pating selengkrah semerawut, semen pating selengkrah ora ketata, koral pating selengkrah, boto pating selengkrah semerawut kabeh. Tekake nggone tukang bangunan kae. Iso dadi gedung sing apik, megah, mewah mergo tukange duwe karep dandan-dandan apik. Sik urung cetha, ana tepung berantakan, ana kacang ijo kae godhokan berantakan, ana wijen korat karit ra karo-karuan. Tokne nggone wong sing pinter gawe jajan, iso dadi apa? Oh, nek panganan yo nyaut. Lho, ana bocah nakale 17 derajat kaya fadilah salat jamaah. Nyolongan. Wis jambu ya ora usah nganggo dirok, diliwati ngisore tok rontok kabeh. Saking nakale. Lho, tokke nggone kiai digembleng karo kiai 3 tahun. Iso dadi apik kok bocah sing asale nakale eleke kaya ngono. Pengalaman wong garapanku yo ngono-ngono kuwi. Nek jenengan niku kula critani ten ngen kula niku masyaallah bocah yang pedotan-pedotan niku sak pirang-pirang. Anak korban perceraian orang tua. Yo mbok aku kok dititipi bekakas ngono-ngono kuwi. Sampai lare niku kula tangleti, bapakmu ning ndi? Mboten ngertos. Bapake ning ndi ora cetha, ibuke nang ndi ora cetha. Tapi yo sik duwe asline. Ya wis padha menenge. Aku ngene iki malah kepikiran kok ngene. Berase iki cukup ora. Kula niku kathah diamanati ngoten-ngoten niku. Anak korban perceraian orang tua. Ya Allah ya Karim, kadang kula niki ya Allah, Masya Allah. Mesake. Belum lagi yang udah nggak punya orang tua. Ngono-ngono ku garapane. Nyuwun pendongane nggih. Nah, nyuwun pendongane, tak ewangi kluyur ngene iki ya diantarane ya demi mereka. Ngono. Ya 3.000 lebih ya wisan. Padahal biyen kula niku target ya cara target diamanahi 500, engko metu 100, mlebu 100, metu 100, mlebu 100, ngono biyen. Lah kok saiki 3.000 luwih wisan. Ya Allah. Ya ora oleh ditolak. Ya ora kena dijaluk. Ngono. Ya wis nyuwun pendongane. Insyaallah. Ya piye? Tambah mumet aku mikir sampean ngene. Ya. Mulane dandani menungso niku penting. Penting. Soalnya nek diurut ngeten nggih. Huwallazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a. Dialah Allah yang menciptakan untuk kalian manusia apa saja yang ada di bumi. Jadi jagat saisine niki didamel Allah kangge menungso. Mboten kangge liyane, makhluk liyane niku mung nunut. Asline kangge menungso. Allah menciptakan laut seisinya ya kanggo menungso. Allah menciptakan daratan sak wit-witane kanggo menungso. Allah menciptakan buah macam-macam niku gaweke menungso niku. Sedaya ana jeruk, ana anggur, ana duku, ana duren, ana rambutan, ana pisang, ana salak, ana wis kabeh kanggo menungso. Nganti malaikat sing ditugasi ngodot ora entuk melu mangan. He malaikat
tugasmu ngodoti ya. Ora entuk melu mangan, mergo aku ora gaweke kowe, aku gaweke menungso. Lah Ibu, buah asale cilik terus dadi gedhe iki rumangsamu ora ana sing ngodoti. Kuwi ana satgas pengodotan. Malaikat sing bagian ngodoti ora entuk melu mangan. Mergo Allah gaweke menungso. Understand? Nggih. Mergo jagat saisine niki didamel Allah kangge menungso. Mula jagat iki sing dadi ukuran ya menungso. Jagat diarani jagat sing apik kapan menungsane apik. Ning nek menungsane rusak jagate ya dadi. Ayo to sayang semangat lanjut mboten niki ngajine. Mergo donya sak isine niki didamel Allah kanggo menungso, mboten kanggo liyane. Mulane sing dadi ukurane donya iki menungso. Kapan menungsone apik, donyane apik. Tapi yen kapan menungsane rusak, donyane ya dadi rusak. Umpamane sing ngerusak apa-apa ki menungso, mboten makhluk liyane. Ora ana malaikat ngerusak ora ana. Sing ngerusak donya iki menungso. Setan ini bukan pelaku perusakan, gak. Setan ini mek provokator tok. Bisiki tok, setane ra melok ngrusak. Setane bisiki wong, ayo mendem gak lanange, gak mendem gak lanange. Wonge kok mendem tenan. Setan yo ora melok sak tetes yo ora melok ngombe kok. Ayo kowe zina ndang kono kuwi aman-aman kuwi, mumpung murah. Wonge metingkring tenan, setan yo ora melok petingkringan kok. Sing ngerusak sembarang barang ki menungso. Mulane aku wani sumpah demi Allah, yang merusak hutan di Indonesia ini bukan orang hutan. Demi Allah tutu. Ya manusia-manusia bejat yang perilakunya lebih rusak daripada sing ngerusak laut ya dudu anjing laut. Hoi. Wedhus ngerusak tanduran paling sak tekem, rong tekem, telung tekem. Tapi lek menungso, tanduran pirang-pirang hektar iso entek dirusak menungso. Wah, gunung iki kurang kuat piye? Sakmono gedene, sakmono kuwate, iso entek kok dititili menungso. Lho nggih napa mboten? Lho. Alas Indonesia iki paling akeh sak donya, sampai Indonesia iki dijuluki paru-parunya dunia. Karena hutannya paling lebat, hutannya paling luas, paling banyak. Lah kok iso gundul entek iki, sapa sing ngrusak kuwi? Kethek ya ora, bedes ora, celeng ora. Sapa sing ngrusak? Banjir Sumatera, banjir kok iso gelondongan kayu iki lho njejal. Mosok kuwi polahe kethek. Lho sing rusak apa-apa ki menungso. Bumi iso entek grogoti menungso. Tambang. Ya entek to suwe-suwe. Sapa sing ngerusak? Yo, ngaku wonge. Hoi. Segara iki lho dipageri. Sedelok kasih awang-awange dipageri kok ambek menungso. Ora ngandel ya wis. Ya Allah. Lah menungso kuwi sing dadi ukuran atine. Kapan atine apik menungsane apik, kapan atine rusak menungsane. Understand? Ati kuwi nek apik ora kena dielek-elek. Oh dielek-elek ora bakal nesu nek atine apik. Kula nek ndamel contoh ya. Mbah kuwi mesti atine apik karo putu. Mbah ki mesti atine sayang karo putu, apik karo putu. Mbah ki mbok dielek-elek kaya ngopo ambek putune ora bakal nesu kok. Ora bakal ngamuk. Ana mbah wedok esuk-esuk no pawon kae. Masak duwe putu seumur setahun setengah, belajar melaku, belajar ngomong. Tumuk
Mareke mbahe kono, terus mbahe dielek-elek. Mbah ya. Ayo etek. Mbah ya. Ayo etek. Mbah elek kaya kethek. Mosok mbahe turun nesu, njukuk parut terus putune ditapuk parut lambene. Ora. Padahal dielek-elek kaya kethek, guyu kok mbahe. Putuku pinter. Iya nak ya, mbah ayak ya nak, mbah ayo etek. Wong ini atine wis apik mbok dielek-elek kaya ngopo ambek tanggane, ora bakal nesu, malah guyu. Kok ngerti ya nek aku elek. Matur suwun ana sing ngelingne aku. Lah nek atine rusak, kaya apik-apik dheke. Kaya apik-apik ndekne kaya apik-apik malah bejat iki turunane iblis. Mergo atine rusak. Paham nggih? Ya Allah. Wong ki nek wis apik dieleki kaya apa ora bakal nesu. Ana Mbah Kakung ya, gendong putu seumur setahun setengah. Seneng putu pertama. Nembe entuk 5 jangkah lah kok putune ngompol to. Wos. Ra ngira kok nesu terus putune dibanting ora ngira. Malah guyu, putuku kok pinter ya, kok ngerti nek mbahe urung adus, mbahe didusi ya nak ya ngono. Diuyui lo dianggap didusi. Tapi hati nek wis kadung rusak, aja kok nganti dielek-elek. Dijak mengsem lo tersinggung. Ana wong mengsem jarene ngece. Ngece kuwi nek petok aku celemar-celemar lambene njaluk diuntir. Padahal kae sing ngajak mengsem kae ya tulus. Tapi mergo atine wis kadung rusak. Ana wong mengsem jarene ngece. Melaku simpangan ambek wong ngelirik iso ngamuk-ngamuk karepe dhewe. Apa lirak-lirik culek matamu sisan. Nantang apa piye? Lho iso ngamuk padahal sing ngelirik asli wonge kero. Nek wong kero ngelirik ra ngelirik ya wis ngene-ngene iki. Tapi mergo wis kadung bosok atine. Kabeh dianggap elek. Lah terus omahmu ngendi? Engko tak ampiri tak ceritani dhewe wae. Sampai subuh ra apa-apa jagongan ambek aku, tapi ora usah nganggo son. Ngeyel ae. Kowe munggah ping 4 esan ngene iki. Sesuk sek 4 meneh. Rumangsane kaya Al Mubarak sedina pisan urung karuan. Iya perkara ana aku no kene. Iki gara-gara ngetutne aku, mau ning kono. Ya aku urung teko dhek wis ketoplakan ning kono. Mari ngono terus aku teko geser mrene. Asli ngetutno aku. Umpama aku saiki suwengi pisan tok, ndekne ya payu pisan tok mekan. Matur suwun kanca-kanca Al Mubarak, muga-muga tambah syiar, masyaallah. Top, seneng aku. Ritmenya tetap dijaga, kemurniannya. Ra usah neko-neko. Ra usah nganggo hae, ho ya ra usah ngono. Ora usah wis lempeng kaya ngene iki. Ana sanate, wis top iki. Ngono, top. Ora usah neko-neko. Saiki modele do neko-neko ngono, pengen viral. Viral nek viral elek nggo apa? Viral elek nek nggo apa? Aku viral ngene karepku mah. Wis kadung kok. Leket ge biyen wis kadung. Bapak ora wis-wis kok. Mbah kok awet men. Lah umume lak bar viral sedelok terus ya wis ilang ngono ya. Sampai aku dirasani wong-wong. Wong sitok ilok awet men jar. Aku ya gregeten. Kowe berarti padha karo ndongake aku ndang mati ya. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, wis terakhir iki. Piye maksudnya? Ngaji kok ora entuk wis maksudmu piye? Wis pokoke ati kuwi didandani sing apik diantarane nganggo zikir kuwi. Oh ati ki nek apik wis mbok senajan kaya dielek-elek kaya apa ora ngefek kaya segara kae segara. Segara kae mbok dicemplungi batang macam-macam ki ana batang apa wae ya kuwi.
Segara kae lho segara. Kae mbok najan dicemplungi batang rena-rena kae. Segarane mboten katut basin kok. Leres napa mboten? Segara kok kae mbok cemplungi batang kambing, batang luwak, batang pitik, batang ula, batang apa wae. Segara ora katut basin. Wong ati niku nek wis kadung wangi. Kowe mbok diwelek-elek kaya apa, ora ngefek. Beda karo sapi teng. Gebyura minyak wangi sepira tetep basin. Wong nek wis kadung elek ngono kuwi. Ngene lho. Rungono to sayangku, terkasih, tercinta. Le. Wong niku nek ancene wong nek pancene wong edan, wong gendeng kae. Sing keleleran nang pinggir dalan kuntal kantuludo kae. Kae njajal kae empacai model apa wae. Dusi sing resik terus nggone jubah, udeng-udengi, gawane tasbih kei teken. Tambah nemen edane. Ora enek wong sing kudu hormat atau dianggap dadi ulama, ya ora wong asline wong edan. Cetha. Cetha apa ora? Wong asline wong edan, mbok model kaya apa ae, ora bakal mundak. Nah, wong kuwi nek asli kiai. Mbok tampilane wis biasa ora usah neko-neko. Walang sanget nae. Tampilane ora usah kathek neko-neko. Ya kabeh wong ya hormat. Wong ngerti keilmuane, ngerti kealimane, ngerti kekiaiannya. Kowe to nganggo kaos singlet, wis sarungan biasa, wis cap mangga ngono ae. Lho. Iki kaya ngono kuwi lho contone. Nggih to? Lah nek pancene polisi kaya Pak Kapolsek mbok macak preman kaya apa nembe bal-balan pakai kaos olahraga. Mbok anak buah sing ngerti kok siap ndan, wong pancene asli komandan. Lah kowe ora polisi. Kowe mbok macak nang gone kene ikimu mbok kei bintang 2 atau bintang 3, malah ditangkep wong kowe. Mbok go ngelamar pisan. Irjen ngono. Paham toh? Lah iki ayo terus angen-angen iki lho. Qul innallaha yudhillu man yasha wa yahdi ilaihi man anab alladzina amanu wa tatma'innu qulubuhum bidzikrillah ala bidzikrillahi tatma'innul qulub. Ya Allah, kewane mlebu-mlebu terus. Kul ngendikanono sira Muhammad, innallaha satuhne Gusti Allah iku yudhillu, gawe sasar sapa Allah man ing wong-wong yasya'u kang ngersakaken sapa Allah ing man. Ringkese ngeten. Barang donya niki kabeh nyasarke. Tegese nyasarke ku ngene. Piye to nerangno nggone sampean iki? Barang donya iki kabeh nyasarke. Maksudnya nyasarke bikin kecewa bareng. Nah, dikira begini ternyata dikira begitu ternyata dikira ngene tibake dikira ngono tibake barang donya iki kabeh ngono. Mulane ya sampeyan seneng apa wae selama sing sampeyan senengi kuwi barang donya endingnya mesti sampeyan kecewa. Kapan sing sampeyan senengi iki barang donya apa wae ujung-ujungnya mesti sampeyan kecewa. Kenapa? Sebab sing sampeyan seneng iki bakal rusak. Akhirnya mesti kecewa sampeyan. Bapak, sampean seneng karo bojo, kayak bojone sampean ki ayu, kemerusu, cantik, menarik, kepo, semluhai, aduhai, imut yahud, bahenol, menol, semok kebelenok, kemontok, kementek, bolek, kinyis, mingis, mentang-mentang moblong, denok, debleng. Ayu tenan bojo sampean, sampean seneng banget. Ujung-ujungnya mesti kecewa sampean. Mergo bojo sampean ini apa dadi batang. Mentolong ngeloni nek wis ngono kuwi. Kok ora nyaut yo.
Ibu-ibu sampean seneng karo anak, wis talah, ujung-ujungnya kecewa. Mergo anak iki judule nyusahke wong tuwa. Nek diangen-angen sing tenanan. Ra ngandel, ayo diurut. Anak iku mulai proses kok iso gawe sampean iso gawe. Ayo gaweke aku, loro wae tanteni ayo. Tak cangkinge go mulai. Kok kaya iso-iso. Mulai proses kehamilan. Wis nyusahne wong tuane. Ibu-ibu niku hamil muda Masya Allah tersiksa kadang-kadang. Sing muntah-muntah, gek muntah ora metu apa-apane. Ya nek metu biar kae lega. Nek ora metu kok wis ditahan-tahan. Kaya tahu jarene. Nanti kehamilannya tambah besar, tambah berat, melaku ra iso jejeg. Jajal. Nggo mlumah ampek, nggo mereng sesek, ngomong kurep remek. Kek ra kena diselehke, ya kena diselehke. Pas masak selehke sik engko nek rampung centelke meneh. Umbah-umbah selehke, rampung centelke. Abot kuwi rasa guyu, Pak. Taman ki ora mesake wis abot ya bahane ditambahi terus. Nyusahke to, melahirkan. Taruhannya nyawa. 1000 lorong ngelumpuk dadi siji. Loro Mas nglairno rumangsamu nggo begagah terus bayine mencolot dhewe ngono. 3 kilo lebih ana sing 4 kilo. 4 kilo coba padahal lah yo loro 4 kilo. Coba, setelah lahir, apakah tugas ibu selesai? Belum. Nyusah notok kandhani. Ya anak bayi, ibu lagi nggayer dilu ono. Dilu bayine wis. Wis gelem ra gelem tangi. Ngelak perkarane, demiki kae. Wareg turu to bayine. Ibu lagi nggayer dilu ngompol. Nyalini popok, salini popoke, angler turu bayine. Ibuke sik nggayer dilu, ganti bapake. Engko esuk-esuk maem kae, ibuke dahar karo mangku bayine. Kadang nembe entuk 20-an, cret prokotok-kotok-kotok. Engko mari ngono bar kuwi terus usia sekolah, playgroup, TK, antar jemput. Ibuke yo melu sekolah. Lah anake mlebu kelas ibuke nunjuk gawe kelas dhewe kok. Leres mboten? Lah yo. Masya Allah. SD, MI nyusahke. Apa maneh umur semono-mono kuwi? Ora metu kayane entek-enteki dhuwit. Nganti anak wis rabi lho sik nyusahke wong tuwa. Tega larane ra tega patine. Negengi ngemong nganti anake wis maaf hamil. Sik nyusahke wong tuwa. Wong tuwa yo melu kaya wong tuane sing hamil ngono. Aku ngene iki ya diceritani wong. Nak sing hati-hati nak, nyawa loro karo jabang bayimu. Lek ngomong aja sembarangan, awakmu ki hamil bobot. Lek ngomong aja sembarangan, kuwi engko pengaruh nang gone bayi sing mbok kandung. Tak entuk sembarangan. Sing akeh lek ndonga, nggo maca Quran, nggo zikir ngono nak. Mangan ya ora entuk sembarangan, wong meteng ngono ora entuk mangan linggis, pacul, arit. Aja ngadeg nang ngisore amben ya nak ya. Lho engko anake iku wis nglairne duwe anak dhewe, sik nyusahke wong tuane. Momong putu. Nggih napa mboten? Lah kuwi contone ngarep dhewe kuwi. Nah kuwi, lah kuwi langsung dijongkrokne putune.
Apa sampean seneng apa? Ujung-ujungnya mesti kecewa. Mobil kendaraan sing mbok tuku larang-larang mewah suweneng, ujung-ujungnya kecewa sampean. Wong ku entek-entekane mengarep dadi rongsokan, besi tua. Leres mboten? Lha sing banter to sayang leres mboten? Ibu-ibu klambi sing mbok tuku larang-larang kuwi. Kecewa-kecewa sampean wong klambimu ku entek-entekane mengarep dadi gombal. Panganan jarimu lezat nikmat mbok tuku larang-larang, entek-entekane panganan kuwi ya mengarep dadi sapa sing ora kecewa? Halo. Wa yahdi ilaihi man anab. Wa yahdi lan maringi pituduh sapa Allah man ing wong-wong anaba kang gelem bali sapa man ing Allah. Allah akan memberikan hidayah petunjuk kepada orang-orang yang mau kembali kepada Allah. Caranya bagaimana? Alladzina amanu, beriman nomor 1. Iman yang tidak tersesat, yang tidak bakal kecewa, orang beriman. Iman itu mengandalkan Allah. Iman itu melibatkan Allah dalam seluruh aktivitas kehidupannya. Itu iman. Apa wae wangsulke dateng Gusti Allah. Lah niku kula sampeyan ket alit niku pun diulangi wong tua-tua, diulangi guru-guru. Arep napa mawon maca bismillah. Sedaya wangsule dateng Gusti. Rampung napa mawon alhamdulillah. Wangsulke dateng Gusti. Yo, kathah dosane, kathah salahe astagfirullah. Wangsulke dateng Gusti. Yo, duwe janji, Mbak sesuk ning omahku Mbak ana acara ngene-ngene, insya Allah wangsulke datang Gusti, ngalami utawa melihat yang menakjubkan, masya Allah wangsulke datang Gusti Allah, krungu berita kematian, inna lillah wangsulke datang Gusti Allah. Lani wong mukmin napa mawon mboten nglalekke Gusti Allah. Wa tatma'innu qulubuhum bidzikrillah ala bidzikrillah tatma'innul qulub. Hatinya tentram dengan berzikir kepada Allah. Memang hanya dengan mengingat Allah hati menjadi tentram. Bapak Ibu adik-adik para jamaah, sing ndadekne ati tentrem bahagia niku eling dateng Gusti. Sampeyan eling apa wae, kapan ora ana Gusti Allah mesti gelisah sampeyan. Tak baleni. Sampeyan eling apa wae, kapan ora ana Gusti Allah mesti gelisah. Sampeyan nek kene panggonane kok eling omah mesti gelisah, selak kesusu pengen mulih sampeyan. Apa maneh ibu-ibu sampeyan nek kene panggonane kok eling kreditan. Mumet. Tapi nek eling Allah mboten. Allah maha segalanya, Allah maha mencukupi, dan Allah telah membuktikan tidak seorang pun yang tidak mendapatkan kasih sayang Allah Subhanahu wa taala. Semua manusia mendapatkan kasih sayang Allah sekalipun dia orang nakal. Dan itu sudah dibuktikan oleh Allah. Kalau takon dijawab, Bapak Ibu, sampeyan mriki, sampeyan dugi mriki niki apa ya do nggawa ambekan? Ya. Aku takon ibu-ibu, jawab top sayang, jawab Bu. Ambekan karo kalung larang pundi Bu? Ambekan karo gelang larang pundi? Ambekan karo dhuwit larang pundi? Ibu-ibu milih ndi? Ambekane lancar, dhuwite seret, karo dhuwite lancar, ambekane seret. Ambekane lancar? Ya Allah, wong semene akeh kok budheg kabeh. Ora ono pilihane kuwi. Ya milih ambekane lancar, najan sementara dhuwit seret. Mergo nek ambekan lancar, dhuwit sing seret iso nggo nglancarke kok. Dhuwit seret iso dilancarke, kapan ambekane lancar? Iso nggo nglancarke dhuwit sing seret. Tapi nek ambekanmu sing seret, dhuwitmu ora kena nggo nglancarke. Paham ora diomongnya?
Aja ngremehke. Apa ambekane kok? Ambekan lho, ambekan kok apa? Ambekane barang bening. Larang regane. Sampeyan ki digawani barang bening karo Gusti Allah. Niki kula sik ndamel contoh ambekan, dereng contoh roh. Ambekan kuwi barang bening. Mosok lali kula nek ndamel contoh nika lho Bapak Ibu, banyu bening. Diwadahi kendi didol, ra payu mereke kendi. Coba banyu bening dikemas wadahi botol. Kei merek sing apik Anza Water. Larang mereke apik. Ngono lho. Lho, samane nggawa barang bening apa? Ambekan kuwi lho. Lah nek rambok kei merek sing apik, murah sampean. Mangkane lek pengen larang barang beningmu rupa ambekan iki paring ngono merek sing apik. Apa merek sing apik? Ya sing ra iso rusak. Sing ra iso rusak apa? Namung setunggal. Nggih menika Gusti Allah. Kullu man 'alaiha fan. Semua pasti rusak. Dan tidak ada orang yang mampu bertahan dari kerusakan. Sapa sing iso bertahan dari kerusakan? Ayo sapa sing iso bertahan? Nom terus aja tuwa. Ayo tahan rambutmu aja entuk putih. Tahan untumu aja entuk merotoli. Sapa sing iso? Woi. Woi. Ayo wong lanang tahan kekuatanmu, aja entuk loyo. Tukone obat kuat sing sak cepuk regane sak miliar. Ben ora usah nganggo digugah tangi dhewe. Nglimpruk. Alah opane wong balak-balik mambu sangit kok. Lho ibu-ibu tahan, pertahankan pipimu ben mindur-mindur terus aja entuk mengkeret. Tukokne obat sing sak cepuk regane 500 juta kae. Alah tetep mengkeret. Tahan dodomu ben mentek-mentek terus kae. Tukoke silikon sing regane miliaran kae. Nek wayahe brosot. Anjlok. Lho nggih napa mboten? Kabeh rusak. Woi. Sing ora rusak namung Gusti Allah. Mulane ambekanmu sing bening wi paringono merek Allah. Larang kok sampean. Tegese mlebu metune ambekan iki lho dibarengi merek Allah. Sama nyedot ambekan serut Allah. Ngetokne ambekan serot Allah. Nyedot ambekan melih serut Allah. Ngetokne melih serot Allah. Serut Allah, serat Allah, serut Allah, serut serat Allah, serut serat Allah. Larang kok uripe sampean. Wong uripmu mek kaya plastik. Plastik iki kapan jero sik ana jajane ya mulya ngalor ngidul dicangking wong, ning bareng jajane wis entek, plastike diapakne. Nah nasibmu yang ngono kuwi dilongkas sampai diguakno kuburan dadi panganane set. Apa sing iso nglarangke dirimu? Iku mau sambunganmu karo Gusti Allah. Pun jam 12:00. Ayo kowe sing mbuwengok sarung buanter wingi ngadeka, ayo. Ayo. Lho ya ora wani. Endi? Ya wis kae enggak apa-apa sing HP kuwi. Ayo ibuke kae ngadeg mburi kae. Maju rodok maju, Bu, mboten ketinggal, Bu. Mike mboten tekan mriku, Bu, mike, Bu. Nggih, mboten napa-napa. Dihargai. Ibu, monggo Ibu. Masya Allah. Mas menawi wonten paringi sing wireless Mas nek wonten mike Mas. Nggih. Ya Allah. Saman wis tahu ngono gantian Mas. Gantian. Nggih.
Nggih Mas, sampean bar iki Mas, antri sik. Ayo salam dulu Bu ke jamaah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Uli Zulfaba, biasa dipanggil Buul. Buul. Nggih. Daleme pundi daleme? Hadiwarno Tambak Maron. Hadiwarno mriki. Nggih. Tambak Maron niku dusun dukuan. Duko Karang Malang. Dukuhe Karang Malang niku sebelahe Karang Mujur. Nggih. Satu desa kalian mriki nggih. Nggih beneres. Niki Pak Lurahe rawuh mboten Pak Lurahe? Mboten, Mbah. Mboten pundi Pak Lurahe? Gerah. Oh gerah, mugi-mugi enggal dangan, enggal sehat Pak Lurahe, Masya Allah. Jenengan kok kepireng nek Pak Lurahe gerah? Wong lurahe kok bab. Dalem? Pak Lurahe gak ngertos. Oh Pak Lurahe dak ngerti lah. Pak Lurahe kok ngertos. Nggih, putrane pinten Buul? Asline sekawan, Mbah. Kok nganggo asline lah palsune piro? Ingkang kalih sampun kapundhut. Oh nggih. Pinaringan sekawan ning sing kalih disuwun Gusti Allah. Sakniki tesih kalih. Kakung putri. Kakung sedanten. Kakung sedanten. Ingkang kapundhut? Anak 1 dan 2. Yang ketiga dan keempat masih. Maksudnya jalur estrine, Mbah. Heeh. Di kandungan, Mbah, usia 4 bulan. Masya Allah. Nggih. Dua-duanya. Nggih, dua-duanya. Oh, keguguran ping pindho ya. Ya Allah, bejo sampean gadah celengan ten mriku. Amin. Insyaallah. Insyaallah, masyaallah, masyaallah. Napa kok ngadeg? Badhe kepanggih kali idola kula Abah Anza. Masyaallah. Ngerayu-ngerayu wis telat. Kok gak biyen zaman nom-noman kae. Ya Allah, kok ngaku-ngaku idola-idola. Leres kok, Bang. Sampun subscribe Anza channel. Mosok syarat idola kudu subscribe. Lah pripun, Bang? Ya wes, matur suwun. Napa nama channel YouTube saya? Anza channel. Anza channel Anwar Zahid nggih. Matur suwun, berarti salah satu subscriberku itu adalah kamu. Sama-sama, Abah. Padahal nembe to subscribe. Mpun dangu, Bang. Numpun dangu ya wis nggih. Ngopo kok ngakoni nek kula didadekke idola? Karena apa yang dingendikake Abah mudah difahami, terutama bagi saya orang awam. Sama, saya juga awam. Makanya mudah difahami karena kita sama-sama awam. Ya, dunia kita sama berarti. Matur suwun nggih, matur suwun. Sama-sama, Abang. Suaminya juga ikut hadir di sini. Hadir. Di mana? Mana ya? Ini, Bang. Oh, lah. Makanya jenengan takkan maju. Ngono lho. Takon maju ku tak dekatkan sama dia. Terima kasih, Abang. Niku sing dipangkon niku putrane. Kelas tunggal Kutsiah. Alhamdulillah, tepuk tangan untuk Kutsiah. Keren, seneng aku. Nggih Bu, matur suwun, salam sederekan. Nggih. Niku napa sepanduke niku? Sepanduke fans berat Abah Anza. Berate sampai overload. Padahal wonge ya cilik kok berarti overload. Matur suwun nggih. Saya bertahan sampai sekarang juga karena jamaah. Nggih. Ya misalnya jamaah ora ana sing ngreken aku ya sapa sing ngreken ngono. Matur suwun. Kaya ngeten iki kula nggih matur suwun ten jenengan sedaya kersa ngrencangi kula. Kula mboten saged mbayangke kok ceramah dhewean ten mriki mboten saged mbayangke. Matur suwun. Nggih. Kula biasane ngeten iki meng maringi kenang-kenangan sarung ngoten mawon. Damel kenang-kenangan bukan bermaksud apa-apa kok. Tapi biasane anu kula ken duka nyanyi duka selawatan duka napa ngoten. Jenengan tepang kalih personile Al Mubarak niki. Dereng, Bah. Dereng lho, berarti lebih terkenal aku daripada dirimu. Padahal kuwi wong kudus kuwi. Ya ngaku wong pancen kenyataane ngono kok. Sing penting barokah. Amin. Remen to sekali sholawatan. Nggih, Bah, remen. Ya kudu remen maca Quran, sholawat, ngaji. Apa meneh zaman pun kados ngeten iki, nggo bentengi awak. Profesine suaminya pekerjaannya apa? Suami karyawan di pabrik rokok, Bah. Alhamdulillah. Dan jenengan?
Kulo ngajar RA paginya, kalau malam di RK rumah RB, rumah bermain. Oh, Masya Allah. Di rumah saya sendiri. Nggih. Mangkane kok alus wong kulino ngulang RA Raudhatul Atfal. Ya Allah, seneng bojone ngono ku. Nggih. Guru TK, guru RA niku sing jasane paling gede niku. Lho, nggih. Lek enten guru besar kaya mergo jasane guru RA, guru TK. Astu niku. Tapi bayarannya ya paling sithik. Masya Allah, padahal niku pahalanya luar biasa, jasanya paling besar. Nggih, coba salah satu lagu yang jenengan ajarkan ke anak-anak di RA itu kayak apa coba? Lagu. Kan mesti ono nyanyine toh. Anak-anak suka, coba kayak apa? Cek. Rukun Ibu, bawah jangan dipegang. Bawah jangan dipegang. Rukun iman. Mas operator, Mas. Cek. Kayak apa lagunya? Rukun iman ada 6. Iman artinya percaya. 1 iman kepada Allah. 2 iman malaikat Allah. 3 iman kepada kitab. 4 iman kepada Rasul. 5 iman hari kiamat. 6 iman kodok dan qadar. Tepuk tangan deh. Bu, itu jangan dianggap sepele. Itu yang akan terus menancap di dalam hati anak, dan itu nggak akan terlupakan sepanjang hidupnya anak. Pendidikan dasar wus luar biasa. Makanya saya katakan, misalnya guru TK itu nakal-nakal, hancur generasi bangsa. Matur suwun Bu. Sami-sami Mbah. Nggih, ini kenang-kenangan sarung untuk Mas. Barokah doaipun kagem kula nggih, Mbah. Ya Allah, semoga diberikan kesehatan, kekuatan, ikhlas, sabar dalam membimbing putra-putri Didi. Amin nggih. Sami kula nggih didongake donga dinonga. Semoga Abah Anza sekeluarga diberikan sehat, dohiran wadatenan, panjang umur, dilapangkan rezekinya, makin semangat berikan syariat. Masya Allah, amin. Ngene iki ape ra nyangoni ya ora penak. Dongane sakmono akeh. Gendang kuwi paringi sarung riyen. Nah, ayo ge karo kata-katane ayo sarung mangga. Ya. Pakai pantun, Bah. Boleh. Ada Abah Anza di Masjid Baitur Rahim Hadiwarno. Jangan lupa pakai sarung cap mangga. Kualitas terjamin, bolo. Mas, luar dalam kualitasnya terjamin. Guru TK iki. Nyonya kene endi sapa iki? Kene paringno. Nah, iki. Ya Allah, 250 es. Alhamdulillah. Barokah Bah. Aku rong di pabrik kok. Wis sing penting barokah. Nggih, amin. Walau akeh nek ora barokah, dan insya Allah halal. Ora duit colongan kok. Matur suwun Bu, matur suwun. Sami-sami Bah, sami-sami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Masih kae si tongkas, nggih. Ayo berdiri Mas. Pun ten mriku mawon ndak apa-apa. Nggih. Ayo salam riyen. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Baleni le salam, baleni. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya siapa? Muhammad Sulaiman. Panggilannya? Sulaiman. Rumahnya? Mejobo. Mejobo. Sulaiman kesini sama siapa? Dewean. Lah kok dewean, ora enek kancane? Melaku. Mosok melaku kok Mejobo dok kene? Dewean? Cerak. Cerak. Oh, cerak. Tasik sekolah to mboten?
Nggih. Sekolahnya ten pundi? Sekolah kerja paket. Kejar paket. Nggih. Paket apa Z? Paket B. Oh, paket B, nggih. Kejar paket B. Sing penting sekolah. Nggih. Ngaji mboten? Nggih. Ten pundi nek ngaji di mana? Amawah. Al-Ma'wa. Sudah sampai Al-Qur'an belum? Kitab. Kitab apa? Ceramah. Ngajine kitab ceramah. Wah, iki calon pesaingku iki. Ngajine ngaji apa, Sulaiman? Kitab. Kitab apa? Fikih. Kitab fikih. Bab apa? Fikih. Lah ya, bab apa? Fikihnya bab apa? Tentang Nabi Muhammad. Duh. Rukun iman ada berapa? 5. Apa ae? 1 syahadat. Wih, rukun Islam. Tadi kan udah dinyanyikan sama ibunya tadi. Ya Allah. Sulaiman. Kerja, saman kerja tora? Ora, masih sekolah. Oh, masih sekolah, ora kerja. Enggak. Di rumah bantuin orang tua. bantu orang tua. Nggih. Bantu apa? Nyuci baju. Nyuci piring, ngepel rumah. Nyuci baju, nyuci piring, ngepel rumah. Kamu yang ngepel, rumahnya dipel. Nggih. Sampai atas genteng itu ngepelnya. Enggak. Bawa doang. Oh, bawah doang. Oh, iso ngomong doang. Lu itu anak Kudus apa anak Jakarta? Kudus. Itu tulisannya di HP-nya tadi apa? Apa itu? Abang Anja. Gimana tulisannya gimana? Love. Kamu tahu Abah Anza? Tahunya dari mana? TikTok. Dari TikTok. Oh, berarti sering nonton TikTok. Nggih. Pas nopo niku sing ditonton pas apa? Pas di Simpang 7. Alun-alun. Oh, pas di alun-alun Simpang 7. Nggih. Sampean yo teko pas ning Simpang 7. Teko. Manggon ning ndi sampean? Depan. Kok gak ketok aku? Kemarin udah juga pernah angkat HP-nya nggak dipanggil. Oh, berarti udah berkali-kali angkat HP nggak dipanggil. Nggih. Saiki dipanggil piye perasaane? Bisa bahagia. Bisa senang. Oh, bisa seneng. Pengen apa? Sarung. Sarungnya habis sih. Uang. Uangnya tinggal 10.000. Mau tampil apa? Selawat. Selawat apa? Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Nah, terus. Antasan tanum badaru. Terus. Antanun memanggoburi. Kok manggomburi? Antanurun fauqonuri. Kok manggon buri? Diulang. Antasyams. Sun tanum badaru. Baleni. Anta ayo. Antasan sun tanum badaru. Antanun memanggoburi. Terus. Antanun mana. Terus. Lah kuwi kaya bahasane Gufron Sududu kuwi. Gufron.
Nggih pun ini mungkin lafadznya dia kurang pas tapi hatinya bersolawat kepada Nabi Muhammad. Ya, cinta Nabi Muhammad ya. Nggih. Ngono. Grup solawat idolamu grup solawat apa? Azhar Mania. Oh, Az-Zahir Mania. Ngerti pemimpinnya Az-Zahir sapa? Habibidin. Kenal karo Habibidin? Kenal. Seneng ora? Senang. Kenapa kok seneng sama Habibidin? Suaranya api. Oh, suaranya api. Ayo tirokke Habibidin solawatan piye? Sapa ora? Ayo. Ya Rasulullah. Tangane ngene tangane. Ya Rasulullah, salamun alaih. Ya Rabbi ashabi wan farabi. Ya wes, engko tak kirim nih Habibidin. Engko nek aku petuk Habibidin sampean enggak pengen kirim salam. Nggih. Salam apa? Terima kasih. Piye salame piye? Mudah-mudahan Habibidin mudah-mudahan sehat selalu, panjang umurnya, rezekinya lancar, panjang umurnya. Amin. Mudah-mudahan sehat. Amin. Jalannya bisa lancar. I love you Baby Din, ngono ya. I love you Abidin. Baleni meneh, I love you Baby Din. I love you Abidin. Wes. Tak kei sarung. Duitnya nendi? Duit neng bank. Ayo kata-kata sarung mangga. Sarung mangga, sarungnya abang aja. Terus. Ayo. Sarung mangga. Sarung mangga, sarungnya abang aja. Abang Anza. Aku ireng kok mau celok abang. Ini loh. Amba Anja. Sarung mangga, sarungnya Abah Anza. Terus sarungnya dibuka, mangganya piye? Ngono ayo jajal 1 2 3. Yuk. Sarungnya Amba Anja. Sarung mangga. Sarungnya Amba Anja. Luar biasa. Luar biasa, semangat. Pak rungokne lek pengen semangat nganggo sarung mangga. Ya wes. Nyuwun pinten duite? 300. Ngono tok 300. Buat bayar sekolah. Piro bayare? 1 juta. Alah ditambahi maneh. Enggak, itu tak kumpulin dulu. Tak kumpulin sampai segitu. Paket A kok bayare sakmono. B. Oh B ya. Mosok bayare 1 juta. Nggih. Tak nyang lah 200 lah. Ya Nggak Rong. boleh. Lu kok nggak boleh? Harus 300. Nggih. Masya Allah. Kok ya roh duit. Nyoh iki kei 300. Kadang salahku dewe tak takoni kok. Nggih paringno. Nggih, matur suwun Mas. Semangat ya Sulaiman ya belajarnya ya. Nggih. Bantu ibunya, bantu orang tuanya. Pun. Wes 1:30 ki wesan. Pun. Terima kasih Mbak Amja. Nggih, matur suwun. Mudah-mudahan sehat selalu. Amin. Lancar panjang umurnya. Amin, rezekinya. top. Nambah bojonya. Weh ra usah aneh-aneh. Mudah-mudahan sehat selalu Amin. ya Mbak Amja. Kamu Mudah-mudahan juga. panjang umurnya. Mudah-mudahan perjalanan bisa lancar. Amin. Sampai tujuan. Amin. Insya Allah saya mau mondok di tempat Amba Amja. Duh. Aku mau lagi bar cerita toh. Lah apa ketambahan model ngene iki meneh? Jejal. Wes. Sip. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tepuk tangan untuk Mas Sulaimannya. Semangat. Pun kula nyuwun ngapunten lho iki jame nak wis
1:30. Ngapunten nggih, saya besok pagi sudah ada agenda di Sukorejo Kendal, terus siang malam Semarang. Nyuwun dongane paringi kuat, paringi sehat. Jenengan sedaya nggih tak dongakno, muga-muga kabeh barokah. Al-Fatihah.